tajem mari kangen ulah sira Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Nduk Niken. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Bayu. Kok iso melu masuli kok. Iso melu lho sing didanguhi Mbak Niken kok iso. Wong awake iki wong Islam nek wong uluk salam ya dijawab kok iso. Apa kabeh nek uluk salam wajib dijawab? Lho, wong Islam nek wong uluk salam kudu dijawab. Enek salam sing gak wajib dijawab. Salam apa wi? Imam ke makmum pas ataqiyat akhir, imame assalamualaikum, makmum waalaikumsalam. Oh, kok enek sing ngono kuwi ya ditulis karo malaikat. Piye? Kucluk. Mbak Niken. Nggih Mas Bayu. Alhamdulillah iso ketemu enten mriki, ketemu ning Ngawi meneh. Alhamdulillah Mas Bayu, semoga Mas Bayu sehat selalu panjang Amin. umurnya. Amin amin amin. Tambah jembar atine, Amin. tambah sabar. Amin, Nduk. Wah, lek niki wae kula nderek jenengane nggih rati-rati sedih asine. Lah kok susah ki ngopo? Aja sedih to, Nduk, Nduk. Nggih kelingan napa Mbah Hanop kan Mm. pengen kan nate napa jenenge sanjang to teng Nggih, kula lek heeh. anu tak anteni Nduk mengke anu dolan ning gone Solo. Nggih, Oh, heeh. Lah kok dereng mriko. Nggih, heeh. Nggih, Mboten tapi ana dereng- apa Pate Bapak ya Nduk diapura. Sing penting donga ya Mbak Niken. Doa panjenengan sing disuwun. Nggih. Simbah ya Bapak ya ndongake panjenengan. Panjenengan ya saya kondang, saya laris. Amin, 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 amin. Lembah manah. Nggih. Semanten ugi ndongake Mas Yuda ya ngono saya kondang, saya laris. Amin, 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 amin. Amin. Lah, Nggih. lah aki. Aku kok aki lho. Aku. Mbak Niken. Nggih Mas Bayu. Niki ujupe ngunduh mantu. Nggih, manten. Sampeyan ndongake apa ro mantene? Wong ki nek wis isih suci kaya Mbak Niken iki dongane mesti mandi. Nggih, nggih, nggih. Wong kulino ibadah kaya Mas Yuda dongane ya mesti mandi. Alhamdulillah. Amin. Lah, aku. Mbak Niken ndongake apa kanggo Oke, mantene? niki mantene namine sinten Mas Bayu? Krik, jangkrik. Angkat ibu aku mesti meneng. Mas Fahrul kali Mbak Feni. Oh, Mas Fahrul kare Mbak Feni, semoga Iya, menjadi ini kan keluarga menggawe yang ten ngajeng menika. Nggih, sudah tadi sudah foto sama ngaten. saya. Iya, Nggih. semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga berbahagia selalu, yang Amin. penting sehat selalu. Amin. Semoga cepat diberi momongan Amin. dan bisa terus sampai akhir hayatnya maut yang memisahkan. Amin, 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 amin. Ya mesti mandine wong piyai kulino prihatin. Nduk Niken. Nggih, dalam Mas Bayu. Kula wis ngantu-antu ketemu kapan melih karo Nduk Niken. Para pamriksa ya wis ngenteni Nduk Niken Salindri lho. Nggih. Piye nek wis diinteni ya kudu diati-ati, suarane dijaga sing becik. Nggih to Mas Yuda. Saestungke wong Mbak Niken niku cara sak menika cara kembang nembe mekar-mekare, cara bintang nembe bersinar-bersinarnya. Jaga swara, jaga serawung. Nggih. Nek panjenengan serawung seniman seniwati kaya Ibu Waranggana kaca pengrawit wis pas. Nggih. Serawung karo Mas Yuda ya wis pas. Serep Ya pas. seniman ya kiai. Nggih. Sing penting aja serawung iblis. Oke, nggih, leres-leres. Hop. Jangkrik. Sapa kok enek wong jegok iki sapa kok? Piye to kowe iki maksudmu lho piye? Masuk kowe jak omongan, niki jak omongan mosok aku ora. Lah terus karepmu piye? Paling ora ya teko opong. Ora ketambung piye ditekoki. Nah, ora kita. Oh, nggih, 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 nggih. Nggih, Om Yudo, gimana Mbak Niken. kabarnya? Alhamdulillah kula pinaringan sehat. Alhamdulillah. Walafiat. Panjenengan Semoga- nggih sehat nggih. Amin, aku juga sehat Om Yudo. Nggih, dilancarkan segala urusannya. Pangestune ya Om Yudo. Ah, nggih pangestune. Aku nesuin ndak tahu Alhamdulillah, ketemu nggih. sampe nih jadi Nggih. ya aku kangen. Kangen wong Tapi lek jenenge. ketemu ngene iki no, dhewe no kaya wis ayem ngono Alah ya. ibarat iki kaya mas karo adik. Aku karo sampean iki ibarate kaya mas karo adik. Nek Nggih. kono ana sliramu, ning kene mesti ana aku. Iya kaya Gayung aku karo bersambut Mas Bayu. Mas Bayu. Kaya emas karo adik. Lah, ing Iya. antarane sampean karo aku ya Mbak Niken ya. Inggih. Ki ibarate kaya renggang gula kumepiur pulut datan genggang sarikmu pinara sastra. Ateges kelet banget ngono lho. Kelet banget. Ah, ora nanti. Ngelet tonyo tenan karo remang Sober. sak. Ah, Jangkrik. pura-pura. Wong ngene wong ngarepe. Seneng. Iki Kudune jenenge seneng mondol. Nek dilus-lus kudune seneng arang-arang lho ana wong dilus-lus niki. Dilus-lus iku kudune seneng. kok. Wong dikaplok dilus-lus. Wong namanya ini juga chemistry
seharusnya kamu itu tahu, seharusnya kamu itu paham. Nggih. Ada sesi di mana aku bertemu dengan Mas Bayu dan aku mengucapkan salam kepada Mas Bayu. Ya. Di mana aku bertemu dengan Om Yuda terus kangen-kangenan ngomong karo Om Yuda, kabeh iki gentenan. Ora terus sampeyan iki moro-moro ngene, dia melecehkanku loh. Melecehkan kowe. Lah kuwi lho dianggep apa wong kowe rono tak turno rono Lah malah iki apa? ngalih. Lah kowe iki apa? Kowe iki apa wong kowe iki? Lah aku apa? Lho, piye ta? Piye Lah. lho? Lali. Lah, Karo wae. awake dhewe lali. Karo awake dhewe lali. Lah iya. Kok dianggep Malah dianggep. tekon. dianggep iki sing Rene sing ngekon sapa? Heeh. Wong aku ya ora ngejak. Panjenengan Ora ngejak. Pak Carik nggih. Ora, Pak Carik sing dawuh. Kula Pak Carik. Lah wis sing ngejak sapa? Sisek. Apa itu sisek? Lah aku lho diomongi sisek. Gone Pak Carik wayangan lho. Oh iya, aku kosong. Siapa sisek itu? Pak Sek ya dalang mriki. Dalang mriki. Tapi biasanya ngentekno Oh. banjir sih. Apok tenan. Waplok pisane. Iso. Ben salah ya. Nggih, salam yo kagem Pak Sek. Ya, matur nuwun. Anu, ya gandeng iki ujube mantenan. Nggih. Nggih. Ben ketok gaweane, aku tak nyuwun dandang gula Sidowasih. Wo, katan nggih. Dandang gula Sidowasih saiki tak dapuk sing bawa mondol. Lah lho dianggep lho awakmu. Awakmu dianggep. Padahal aku ora dijak lho. Lah iya, ya wis ra apa-apa lah. Aku Ora yo apa-apa. ora apa-apa lah mewakili Pak Sisek. Heeh. Eh, Ayo, sing bawa Mas Mondol ku langgame nduk niken. Sing apik. Langgame Setya Tuhu. Ayo, saiki Mas Mondol makili Mas Fahrul. Ayo, ora baen-baen lho. Kowe Makili dadi Mas mantenan. Fahrul. Sampeyan dadi Mas Fahrul, aku dadi Mbak Mbak Feni. Mbak Feni ngono. masa ngono? Ya. Oh, berarti wingi metu. Lah. Lah Mas Fahrul berarti Ora manten. ngantek ngono. Pacaran. Ya ora nganti ngantek ngono kuwi. meteng. Iki kan perumpama kita itu bermesra Oh, sebelum berperan, sebelum berperan. Mas Farul karo Mbak Feni iki menikah ngono lho. Iki pacaran Iki sih. pacaran sih, pacaran. Cara Mbak sih. Niken dadi Mbak Feni pantes. Lah Ah. iki cara dadi Mas Fahrul Fahrul. yo Mas Fahrul sing pas loro tipes ngene lah dadi Ki mang mbak ya umpama. Umpama ya. Wah, samane diagem ben Jane apik. apa? Sirahmu ki renek ukurane to, Mas. Mesti yo Mas, mengke Mas blangkon Yudo. nek ngono. Dalam Moh, gah elek nek. Pripun? ngono. Lah Lho, pripun? Sing ngarep sing diganjel ngarep no gen ketok wibawa kok. Nah, Diganjel apa-apa ngono lah, Ganjel iki ae, ganjel iki Wes. ae. Loh, dike ganjel ngene nimburi ngono. Ya ora. Masa enek blangkono Jajalan kena sih, nggo toh. dangir. Aduh. Ade kaya makureng. ayo. Oh, ganjel iki ae. Lah. Lah. Ya, Sampeyan padha kuninge. Copot kuwi copot. Nah, ben gitu. Cepat. Oh, alah. Ganjeli, Ger, ganjeli. ger. Nggih, nggih. Ngono kok ya urip to, ger. Kowe iki ben rupa kaya wong ngono lho ben didandani Mbak Niken iki ben malih. Ben malih wong. Heeh. Maune po kethek. Nah, Ora susul lagi lho. wis. Lah. Nek kurang anu nganggo tungkak lho, nanu disusul nggih. Ya, rada di ngono saiki. Iki katanya rambutnya diponi. Heeh, nganggo poni. Iya. Poni. Itu apa rambut semi-semi blonde. Blondet lah. Ya lagi roh bengi iki. Apa? Raya nek rendone. Ya, ya, bawa, Ayo, bawa. sing gagah, sing gagah. Sih. Bawa. Titingane. Iki kacamata kuda. Ora ketok lho. Malah kaya selambu makam ayo. Yo, Iki moto ya, Cuk. Wah, Ora moto nesu. enek-enek. Ora nesu. Ya, biar Ngene menyatu. disilak ngene, silak ning ngene. Oh iya iya, iki modele anu ki. Ah. oh Tintin, potongan Tintin ben pon ini dunggahnya. Tintin. Tintin. Ayo, bawa dana kula Sidowasih. Eh. Mas, modal tining kalian Mbak Niken Salidri. Ayo, Mas. Pamit aku. Amin ya Allah, amin. Urung-urung kok wis pamit iki lho. Pamintaku kok pamit. Arep marai. Mboten. Mboten, Pak. Kaya pinter-pinter dhewe lho. Mboten, Pak. Mboten, Pak. Kaya suarane apik-apik oh. Mboten, Pak. Mboten, Pak. Dalang sombong ora omong. Ya lagi iki lho Mas Bayu dikon menengi. Ben apa-apa. Dalang diseneni. Lah rugi lho nanggapi omong gitu. Ya jenenge tugasnya dalang ki ya ngomong kok. Kaya ora kaya kanca karo sisek kan meneng. Ya, Ora turu. Ayo. Pamit
Bayar marai. Wong kowe iki tak gandrung lho kok. Nah, Pamintaku muni ku lambene ngene ku. Piye lah mau mrene? mosok wingi ngewasno lambiku beres. Kaya iwak lohan. Nimasito. Gak mau aku ini ndak ada chemistry-nya sama sekali. Coba kamu mikir dulu biar contohnya sama gitu. Coba. Nimasito hase mustikaning jagat kaya-kaya ning donya ora ana wanita liya kang tak tresnani kejaba mung sliramu tresnaku karo sliramu tenan banget jare lho Enek jarene. Nganggo drama ngono iki, Pak. Lah iya. ora omah aku tresno tenan jare ngono kuwi Ayo. Bah. Jare. Oh, sik. Urang apa-apa ya wis jare. omong sik lagi jare. Cahayu tenan jare ngono Ayo. Cahayu tenan jare. Aja nemen-nemen ndak ilang. Piye? piye rasane Piye rasane piye, Dok? alah sewepel karo cahku Jalukan. Jalukan dek. Lagi odolop ae ya. Nimas. Nimasito ase. Aku tresno tenan jare. kaya ro lho nek dikeleki Tak bumboni. Ben tambah sedep. Moh tak pek dhewe ah. Yo balik ngarep. Ayo sing tenanan. Ayo coba. Ah. Ayo. Pamintaku. Pamintaku nimasito ase. mesra tenan Atut runtut tansah reruntungan. Iya kek sabar dulu habis ini sampai rumah sakit kok ayo. oh ngeterne mbake suntik to mbak Gandrung teko rumah sakit. Lah nyapa gandenge ngono ndak mau aku. sing Masa mesra iya sing gandeng kok mesra ngene. Lah piye? ngono lho sampeyan nek Ya ketok ngene, rada jijik nek ya gandeng ngene lho mbak ayo sayang lho ngene Oh iya ngene iya bener bener. Kucing ngopo piye Dik? Oh, Ayo saking- coba. Lah. alah Yayi Nggih Kang Mas. ana ing sakjroning Taman Makam Pahlawan Taman Sari. makam pahlawan ini mendembokmu iya iso. Taman Sari ana ing sakjroning Taman Sari kene siramu tak rungrum tak senengke atimu ya Yayi. alah guyune iki lho sing permana sing alus lho iki Wong bambangan kok iso seneng. bakal tak mulyake yayi ngono Aja dawa-dawa. ping Ping telu wae. ping telu Kedawan malah elek no. elek Ayo. Yayi sliramu bakal tak mulyake. Apa panjalukmu bakal tak udaneni? Paton ora njalukmu dene lintang lan rembulan. Apa kowe gelem tak jak? Lah, ora. Meslek kok. blesek cangkeme kok Ayo. iso Jare telu wae. Atut. Marai. Boten, Dan. Boten. Iso meneng ora? Nggih. Tapuk kene engko. Kuwi nyelentrek. tapuki ngene lho tapuki Nek ngene napoki piye contohno kan kaya malu. tapuk contone mbak Napoki ngene lho. lah Napuk. tapuk lah nek ngene ki Ngene celentik iki nyentik. Lah, Ah, nyentik. Napuk ngene. nek iki celentik lah Lah, iki nyentik. Napuk piye piye? ngene Napuk. lah Napuk piye Om? tapuk ngene Napuk. tapuk Ah, napuk iki. Pak. Lah, nyentik. Ngono. Pak Racik, cari Pak Tarik, mengke tambahi lho. Raiku ajur. ora ajur ya wis ajur dhewe kok Ayo. Atut runtut tansah reruntungan. wis ora usum covid lho ya Iya. wis ora usum corona ora usum covid Tidak social lho kowe iki kok distancing. cek gawe
Masker nyapa? Mbok dicopot to maskermu iki. Sok Iya. nggo masker sop. Lah putih-putih ora masker. Iki untu, Cuk. Arep ngarani prongos kok enggak. Ya ora koe. Kuwi jane ora merongos. Lah napa, Mas? Ning raine kemunduran. Ayo. Lho nen arep pepak. Disiki ra. Mesti dek iki mesti ngono. Mesti. Noah kalepel ta iki. Yo. Ing Sarina. Ing Sarina sawo ngene. Pales yo Ora usah dip ngrungokne gurem ceceker. Fals ra apa-apa penting tresnaku marang sliramu ora kena digambarake. Umpama dibelah dadamu, Upama dibelah dadaku isine ming jenengmu Niken Salindri. Oke, sesuk tak gone rumah sakit. Tak bedah dadane. Oke, siap. Etok. Yo. Datan pinggang. Datan kinggang sarambute. Kok iso sak rambute? datan kingkang sarambut. Hup, ngono lho ya. Datan kinggang sarambut. Hup. Aduh. Hupe ora sah. Lek. Datan kinggang sarambut. Wis. Wis, no. Datan kinggang sarambut. Wis. Ora. Hup, ora wis datan kingkang sarambut. Cep, ngono. Datan kinggang sarambut. Lah, Aman. nek ra dionoke bablas. Mesti muni. Heeh. Apal aku karo trondol iki. Cep. Alah. Kok ijek? Lah mang ra iso. Yo, eno. Sawi ra dinggo. Lamun Dilarang kancing, adoh caketing ati. Dilarang kancing lho ya. Dilarang. Iya, cedak. Yen cedak tansah mulat. Wah, Ini gregele itu lho, kan. Gregele sae. Gregel. Tapi aku tidak terima. Kok saged, Pak? Soalnya DE lo lek nyanyi lo Om Yudo. Nggih. DE lek nyanyi lek ora madhep aku kok. Madepe ning niken. Madhep iki. Heeh. Kamu madhep sini ndak boleh. Iku iso nangis. Iki lho nyapa kok malah Lah iya. nangis lho. Oh ditanggap larang-larang karo pacare kowe. Yo, tutuke. Ayo. Asik. Aku wis krasa jeneng. Kok njaluk milih wis ganti liyane kok panggan njaluk. Tutukno kene iki ginaran kan gone kan. Ya ngancing to. Dadi sampean sing gandrung gede, Mbak. Iki lho digandrung lho. Digandrung lho iki kok. Welek yo wajahe lek ngancing. Ora ngancing wis elek. Madhep rene lho wong-wong ben. Ganteng kaya ngene. Apa tutuke iki, Mas? Sida. Sida asih. Sita asih Tuhu kok turu iki lho. Nek tuhu nek wong ora ya turu. Oh iya. Ayo, Mas Modal iki. Ayo bagianmu. Mumpung wis ora anu. Ndang. Ayo. Pindho. Pindho Mimi. Ayo. Pindho mimi hamimi oh. Alah. Pindho Mimi Hamin Tuna. Mimi mintuna ya cik butuh mimi. Yo. Indo mimilan mintuna. Lanjut Dok Niken terus ki.
Oke. Ayo bareng. Hop, yo Mas Modol. Aku dikai kesempatan iki lho, Pak. Ya. Nimas anetepi wajib. Wah, alah. Kok kanggo mbok barang iki lho. Yang aku mbok iki apa? Aku iki kulino ngaji. Lah wajib kok wajib. Lah ngopo kulino ngaji? Padha karo Ngopo kulino ngaji? Apa hubungane ngaji karo ngaji. Oh, Ngaji. ngaji. Padha karo bak mati di akhir ayat. Bak mati di akhir ayat Jenenge Kolkolah Kubro. Weh. nek wajib. Wajib. Oh. Pak Carik. Cari yo ora kolkolah. Ora kolkolah. Ayo. Sido asih bebrayan. Yo, langgame setya tuhu. Yo, cahayu nduk niken. Nggih. Monggo diaturke. Monggo, yo. Aku kang setya satuhu wit biyen nganti saiki
marem lho. Nganti nyamuk Marem. utulane. Marem. Wah. Ya, lagi ro bengi iki sinden nyonyor cangkeme. Iki nono mbok aku ae nyapa musuh wong Lah wedok kene kok pas tonyo. kene. Om Yuda mak. Ora apa-apa ora lara, Nduk. Gak lara gak apa-apa. Jenglenge. Gak apa-apa. Kan yo ngogle-ogle. Ora apa-apa, sesuk tak ganti untuk jarang. Ya aja. Pelekne kowe Malah iki. iki. Nggih, terima kasih, matur nuwun.